spesial kanggo hang lagi berpasangan ning ini sun spesialaken gending Kembang Yanti kanggo Rico. Kadung sing ana kenine
kira ono walang kadung sing ono wong opo opo ojo memangan wawo ojo kolek perkara angkota kopo tuas melonyo tuas jati ancur urip riko bisa monggo dengan bareng ring bengiki
dayu adem rasa ati ayo enak dulu tentang unga-unga lagi sebuah pesan dari Walak. Mugi-mugi bisa dadi ipat-ipat kanggo rika kabeh. Dusta nahe
Oke, terima kasih. Alhamdulillah bisa goyob kayak ketiki. Pedote layangan sing dadi parang, tapi ojo sampe pedot seduluran. Pedote layangan sing dadi parang, tapi ojo sampe pedot seduluran. Pedote layangan sing dadi parang, tapi ojo sampe pedot seduluran. Pak Yunus, monggo di sini. Sarang-sarang. Pak Iwan. Monggo Pak Iwan. Yang punya kemarin, monggo. Oso layangan bola itu gas pintu bedetan arah jantung towo-towoan sandari tarang wipitan Woohoo!
ati macam macam kali re ono paling hey ono tunduk ono kokopan hey kali sawian macam macam gambare kokopan tawai Yojo sampe padot seduluran padote layangan sing dadi paran yojo sampe padot seduluran padote layangan sing dadi paran yojo sampe padot seduluran padote layangan sing dadi paran tapi ojo sampe padot seduluran Oke. Okay. Hihi.